tidak ya. Nanti demit anyar. Iya. Tak delok barang modelnya gak cocok ya. Masa gak cocok. Gak cocok biasanya malu aku neng akademi perdemutan. Ya gak apa-apa, tas kena aku kontak kantoran kerjaan, gak apa gelem aku. Belum. Gelem. Ayo. Cek ya kesulilang aku. Sulilang aku. Semplon. Semplon. Iya, Bos. Murid-muridku semua, Ya. perkenalkan ini murid baru dari manusia. Iki kenalan dhewe. Silakan. Halo bangsa akademitan. Perkenalkan nama saya Rapso. Aku dua tanya nang kene. Iki anak buahku apa ora teko to ketoke. Enak angin nek bantere kaya ngene. Plon, kapten cemplon. Enak apa plon teko kene nggugahi wong ae. Iki ngene, Bro. Nek demit anyar, jenenge iki Pepso. Ya didik Demet kuwi ben pinter. Nek iso ya dadi kancamu sing apik. Iya, tak didik, Bos. Ya wis nang ngono tak pamit. Wes ngene kesane koneko. Ya. Apa jenenge? Ayo ya yo. Bocil. Lah weh. Lah sadar gedang ae ya. Asa mbok seneni senior kuwi. Oh, Duduk kene. Duduk. Senior no. Duduk. saiki. Yo, kene. Iki bener tidak bisa no. Mamlek Wes. Ngobrol sepatu ae. Ya wis saiki ngene. Saiki Pepso iki tak tugasne mau loro iki ya tulung warono ben dadi demit profesional. Ya ngono nak didol utek ya. Ajarane. Ya wis ngono tok ya. Heeh. Aku arep rapat karo dukun. Sintang mangkat to urusane ini. Siap. Ayo tugas. Iki. Yes, golek wong deni ben wedi. Saiki. Iya, akar golek Ayo, duit gas. iya ne. Ayo. Gas. Yo. Nang dia. Yo tugas. Iki arep ngapo? Ayo tugas. Ente. Ora wedok. Ya. Mbok betalane kowe kudu ngedeni kuwi pokok kudu di. Dawamu tek utek ayu men aku yo ndredeg caramu. Yo aja ndredeg, sing hosdol ngono lho. Ya wis bismillah, pokoke losdol. Iya, Nang. Saiki. Iya. Ya. Tak ambune wis ngene yo. Padahal aku kayak lagi barat jos, tak ambune wis ngene. Mosane. Asem nang kae iki. Nek mong sing jujur, rata artis ya. Rasakno ya tak deni. Ambune sama ngomong ini. Kok minyak wangi, ben wangi. Duh, yo. Wis perih mataku. Ngaleh iki. Kuwi jane sapa ora ngedeni ngono ya ora iso banget ngono. Ngene lho, tak warai kambi sono. Ayo no, budal no. Monggo. Gasken. Mbok ya, yo. Tak aku merinding ngene yo. Halo Mbak E. Mulai. Mapot ya. Dadi ada jadi sukses. Tidak kok kayak apa? Semprotin minyak wangi ngale ngono to. Mulai. Apa? Ya, ayo. Mah turu. Ya. Oh. Piye? Diwarai Iki kan roh ora. Aku ngedeni ro ora? Ya ora lah aku turu ning kono kok. Astagfirullah. Wes ayo mulai. Hari pertama gagal kowe. Yo, tak aku ditinggal mulai ku piye? Mulai. Nyapa ya? Mau tinggal goleki. Cek mulai pertama manut ngono. Yo ngene lho. Tapi ya yo. Apa?
Lah gawe nek mangsa ge. Dene kita masuk. Yo iki to. Oh alah yo. Lan ketok mangsa pisane yo Yai dan nasib kowe. Tabrak. Tabrak le. Bos, Siap. wes. Gimana hari ini murid-murid lancar? Lancar dan Perso gimana Perso? Gagal dan Gagal. Kowe iki piye iso kok gagal iki, ha? reo goblok lho. Aja sampai harga diri perdemukan iki jatuh gara-gara kowe. Paham kon? Paham dan mit. menduk. Wis saiki ngene. Lungguh terus. Iku ya. Ngadeg. Gak kemeng. Oleh lu. Weh, kudu Yoga. dia ojo ngadeg ae, dia ojo. Kesel jan. Ini bro. 4. Khusus kue. Dino iki kudu remedi. Mbuh pokoke piye carane kowe kudu berhasil. Paham? Paham dan Sing digodho iki demit kok demit. Ya Mari wong kue. sing karo sing kudu wong iki demit wong sing molos. Polos Jawa. Jawa. Lah kowe ra tak cocok. Bocil yo ngono ya, kracal ae. Pokoke kudu berhasil. Tak jaluk kowe intine kudu berhasil. Wes. Nah ngono aku tak pamit sik. Nah. Kowe kudu tenanan. Masa ndang bending ora kowe? Keren ya. Merinding kena apa to ya. Astagfirullah, apa iki ya Allah. Sopo nek cemplon teko nek. Cemplon, Bos. Oh, enek piye laporan apa nek iki? Anu. Murid-muride sing ndengi kae lho, Bos. Wis mbok didik apik. Alhamdulillah. apik. Iya, bener wis mbok didik apik, iki wae tak wae bonus. Kowe pengen tur nandi? Thailand, sawadikap kap. Iya, iya, iya. Oleh, Bos. Oleh bebas nih Wis wis. nang tak budal ya, Bos. Iya. Dus. Piye lo, kewedus lo. Get wong ae iki. Nek komandan, Siap, gerak. artinya aku Gerak. Gimana, Pepto? Lancar. Lancar dan Tenan apa ora? tenan lo. Lancar. Tenan. tak warai sik Denden. Oh, ngono. Wis ki, aku bangga karo kowe. Saiki kowe tak angkat dadi ketua OSIS. Terus karo keras aire. Karo aku arep kei kabar gembira nggo kowe. Oh, kabar gembira. Nggih, Kowe ngerti ora? nggih. Ada liburan ning Thailand. Ya, Ngapor. Larono ngap. Delok banci ngono. piye kali klub bensin iki? Lah, Sawadikap. Sawadikap. Iya. tatap. Kapan dal? Ayo saiki gak apa-apa rono ayo. Saiki? Ayo. Aku wis tuku tikete. Sangune kowe bayari ya Yes, panane. gampang. Golek Nek kono daging enak. aku gelem golekne susah-susah sango. Siap. Angkat tak golek duit bencangnya dite oke. Iya. Sugih berangkat, namanya ya. sugih. Iya, tak pas nyetir. Jajan ning kayane. Yo. Lah aku lagu sing piye? Tak yo. Gedeki. Yo. 1 2 3